guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya Slamet Arpon. Oke lur, di sana itu ada ibu-ibu penjual makanan keliling. Nah ini posisi saya di Bureng ya teman-teman. Nah ini saya mau melihat, mau mereview, sekalian nanti saya mau belanja. Jadi seperti apa dan apa saja dagangane. Tapi anu sing tuku ibu-ibu kabeh. Ora gelem, Bu ya? Mboten poron. Sing ngono iki iki apa iki jenenge? Iki apa jenenge, Bu? Bakwan. Terus ada dadar jagung. Dadar jagung. Ada tempe goreng, ada lele goreng. Nggih, iya iya. Ada benggol. Rp2.000. Terus ada lagi sini apa? Dawet, cau. Ada cau. Ayo, Bu, diborong, Bu. Terus ini ada bungkusan juga. Wes lengkap pokoknya. Jadi gak usah ribet-ribet masak. Tinggal beli. Nah, monggo merapat. Monggo, monggo. Kok kabur kabeh, Bu, di syuting? Iya. Iki ibu penjual nasi goreng Pak Lumek yang ada di Pasar Jambon. Ternyata rumahnya sini, Lur. Bureng. Bureng Brembang. Bisa dodolan terus, Bu? Masih. Masih. Tempenya berapa? Kok yang 2.000 lah gue, tempenya siji ya. Lele. Sundukan lele. Sarden. Brengkes. Oh. Kulupan. Niki napa, Bu? Niki kulupan urap. Oh, urap. Setunggal pinten, Bu? 3.000. 3.000. Sak bungkus niki. Nggih. Wah, gede ya. 3.000 sak mene, Lur. Jan mantep. Sampeyan pundi jenengan? Kula Krebet. Ya pas lewat ini ya ya enak. Anu. Nggih. Kalian apa malih? Iki napa, Bu, niki? Bothok Lamtoro. Oh, bothok Lamtoro. Niki bothok jeroan. Asik tiga. Bothok jeroan, bothok iki iwak napa niki, Bu? Iki lem kembung, niki lele. Kembung satu pinten kembunge? 3.5. Sing niku niki gansal lele lele nek niki pinten suntukane niki? 2.5. Iki suntukane 6. Nggih. Bu, dalamnya pun di? Kalau kilan niku, macamnya toko sini. Bendinten gak keliling atau nih, Bu? Gak keliling atau pun di mawon nih, tanya. Kalau kilan pun hasil. Sampai dugi maghrib. Oh, dan ini kenapa dawet tau, Bu? Itu jenang Garut. Wah, oh, lah jenang Garut. Gye. Kok ingin enten ya jenangnya Garut? Kalau ngaji mesti enten dia. Napa cau? Dia sayur tewel. Sini enak lur pene. Ki sayure tewel. Pinten sayure niki, Bu? Niki? Wah, kas men. Sayur tewel. Ada sayurnya tewer juga lur. Mantap.
Ini wonten cao. Oke, Bu, satu. Tak borong, Bu, ya. Kalian apa malih? Iki wau niki, niki kale suntukan. Apa nah ya, sik Bu ya. Ngene ngoten iki masak jam pinten Bu sampean Bu? Kula injing pentoto-toto jam 9 pentoto-toto. Pentoto-toto. Oh. Njenje. Ana ten gerobake rujak iki Bu, ngadep ngaji ngidul. Rujak petis. Nggih nggih nggih. Tempene pintenan Bu niki? 2003. 2003. Nggih. Kotak anu. Niki nggih sami. Nggih sami. Sami. Keter jagung. Ki apa iki? Niku bathok lampara. Apa bathok-bathok usane anu kabeh. Nggih. Ya, ini pinten Bu? Iki desa 15 kali ini 20 kali 3000 23 rasa kirang randu itu Bu? Waduh, lain kok. Nggih, mpun, Bu. Niku mawon. Ki ibuke penjual sayur keliling. Monggo dilarisi, Lur. Ki posisi nang Burang, Bu ya niki. Nang Burang. Kali Ibu sinten? Ibu Jiati. Ibu Jiati. Nah, sayure sak 23.000 lho sak kresek lur. Sopo sing ngira? Penak ya Bu ya. Nggih. Tak cantol ngene. Hai. 23.000 sak kresek. Jenenge mboten Bu. Anu marane nang omah wis gawe anu seger-segeran dhewe. Saya tak bayare. 23.000 wis rasa repot masak wis tinggal mam monggo Bu met nge anu ngilen Bu labar kok etan